Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Mlajeng-enjing ngatur unjuk dumateng kemudian kula ingkang gampang gugati panjenenganipun Bapak Sukemi sekalian Ibu Marijam. Ugi kadang-kadang kula warga Kang Mas Agus keluarga ugi keluarga besar yang saking Batam, saking Singapura, ugi keluarga besar yang saking Jakarta, lalu ugi para pinsepulan pepundhen midinipun dengan tasih wungon wonten dalem mriki. Pesarengan Petruk monggo kula dherekaken ngaturaken puji-puji syukur inggih kalon nikmat keparingi Gusti ingkang kawula wujud kesehatan lahir lan batin menika alhamdulillah dalem menika saking pepanggihan silaturahim menika angesrene kentek lamiyatipun Bapak Sukemi sekalian Ibu anggenipun bebayang kali Kang putra inggih menika kadang kula Mas Muhammad Anwar Bahrudin ingkang sampun kelampan dawuh kalian putri saking panjenenganipun Bapak Trimo sekalian Ibu Sukatin. Putri Bapak Trimo dan Ibu Sukatin saking Pangkal Sawo Ponorogo. Derek memuji mulai ngarsanipun Hyang Agung, derek nyuwun mulai ngarsanipun Hyang Agung, mugi-mugi anggenipun ambyur ing bebrayan enggal. Manggih gesang ingkang lujeng, manggih gesang ingkang bagya mulya donya prateng delahan. Amin Allahumma amin. Dawuh ingkang kula pundi saking ngarsanipun Bapak Sukemi keluarga ingkang angka kalih menika panjenenganipun Bapak Sukemi sekalian Ibu sak putra lanjutipun kepengin resiki suka sakit lan benda timala wonten Bali Wisma mriki. Lantaran damel panguwatan mayang Prawa ketinggalanipun para malih rumiyin. Matur sedaya menika linambaran madhep mantep lan percaya marang panguwasaning Gusti, linambaran raos ikhlas lillahi taala saestu Gusti badhe paringi jabah pasane ingkang cinepta teka ingkang pinuji dadi saged uwal saking syukur sakit lantaran panguwatan ingkang badhe dipun tindakaken menika mangke. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Kang Gareng, apa sampeyan ora tebare ning Kang? Wah iya, aku tak murono. Aku tak moro rono. Rene ya. Ya, aku kepengin jimengan ulur gambar. Weh. Marai ngantuk kuwi. Ngantuk ya ben ngono. Mripate dhewe-dhewe ya. Coba iki dulur itu sing saka Ngayogyakarta sing ngaturke. Coba. Jineman ulur gambar. Nah. Ya, ngaturke. Coba. Lha mlayu kan.
panjenengan ingkang ngaturaken kangge Mbak Elisa. Mbak Elisa ngatur jenengan kunjuk panjenenganipun para pinesepuhan sosial budaya ingkang taksih mungon. Wah, ya uga sing mirsani lewat streaming ana dalan. Wah, akun jampi saya lho. Iki mau ana panyuwuran saking panjenenganipun Bapak Sukemi sing durung disembadani. Wah, apa kuwi? Selamat Bu Ati. Ya, Bu Ati ya. Bu Ati ya. Darah pelanggan dulu. Nih ya. Ada nih, ya. Ya, kur. Mas Gareng tampil depan. Orang itu. Boleh sing Mas Gareng? Wilujeng Mas Guritno. Alhamdulillah. Kena kanggo jampinipun saya. Mriko kagem pangimut-imut pangiling-iling. Lagonipun mriko Tombo Ati. Tombo Ati. Dasare minangkani dawuh saka Kyai Sepuh. Dasare sing nyuwun sing kagungan dalem. Leres jenenge Tombo Ati. Pitutur luhur wis. Pitutur luhur, pitutur kang becik, panggonan sing apik, wektu sing becik. Bar jam 12 ndonga bareng-bareng muga-muga kasembadan lulus boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Mula lagonipun pun jumbuh kalih kawontenan. Sakbibare kula dalah panjenengan nglampahi wujudipun siam wulan Ramadan. Sakmenika sampun tumuju wonten ing wulan Syawal. Ngapura ing ngapuran mulane wulan suci paribasane kula dalah panjenengan ngalami pariniku bayi ceprot saking garwa ibunipun.
Wis Kaya bayi cepet ta? wis ora duwe dosa babar blas. Iya. Tapi kat sore jenengan wis gawe dosa mawon. Oh isa. Wong nggih mosok kacane lagi sore ora ditirape. Iya. Pak wis gondor. Mbak Elisa ini Mbak Elisa ya. Monggo. Berjengen ki Mbak Elisa. Wilujeng enjang, Mas Petro, Mas Kakang, Mas Sampun Gareng. ngantuk dereng. Wis ngantuk ukur Mbak Elisa wis ngantuk udah. Dereng. Kula niku sik dikangeni nggih niku mosok sesasi ra melek, mbak sampeyan ngantuk. Melu sojan. Ora kena ngatuk najan ki awake dhewe kesel ya kudu dibetak. Betah-betahke nek pas sesasi prai kan kangen Ya kan. kangen Iya. kangen karo dulure sing Kangen ning dulure Ponorogo, Ponorogo. kangen dulure sing ning Batu, Nah. kangen dulure sing ning Jakarta, Nah. kangen dulure sing ning gone Tulungagung, Nah. Blitar, Blitar. apa meneh ben iki ditunggoni karo dulure sing saka Singapura. Singapura. Nah, luar biasa anu Mbak Elisa. Iya. Tenan Pak Sukemi. Wis terang iki pokoke Mbak Elisa kudu ganti tekane. Mbak Elisa kudu ganti tekane. Awan riokan bengi wayangan dalange iki guritno. Sing dene Mbak Elisa. Dagelane gareng saka Pacitan. Alhamdulillah. Sing disithiki penak Mas, nek anggere sing dodol iki akeh banget to rame. Berarti piantune niku anu seneng serawung. Nah, iya. Titikane gampang ya, Pak. Nggih. Ya, Nek nggon wayangan kok dodol akeh to rame banget. Nah, dikerumuni banyak orang sing hadir banyu mili. Berarti piantunipun niku disayang orang banyak. Napa boleh dalu mriku kang nenggani nuwun sewu Mbak Elisa ya. Mau sing nggone ribuan akeh. Banyak. Lah iki saiki nggih tesih kathah. Kathah. Iki boten namung penonton. Muga-muga sedaya ingkang tesih nderek rungon saged dados penanggap. Iki sing mirsani liwat streaming ya akeh no sing rumah nang dalem dhewe-dhewe akeh. Alhamdulillah. Masih memantau matur sembah nuwun setia terhadap budaya wayang kulit. Oke. Semoga tetap lestari. Amin, Pak. Ya, lestari kabeh kan yo melu padha-padha mangane. Nggih kok. Lah iya. Lah iya ta. Samong seniman. Ora mung dalang ora mung Dagang. Pedagang, pedagang. pengusaha terot, Nah, Iya. audio sound system, Sing duwe lampu. lampu, catering. Ya, iya. Nah, Sing anu apa jenenge dodolan daging. daging, Terus pokoknya kabeh rata. meroto, termasuk bakul larit iki mau yo akeh. Heeh. Alhamdulillah kok dadine wong wayangan ki petani ono, pejabat ono, seorang yang beragama juga ada. Nah, kuwi hebatnya wayang ini menyatukan kabeh segala macam latar belakang. Kok sing iso dhuwur dan berbagai macam agama kepercayaan dari siji. Wayang kulit iki lurus apa? Saestu. Dinggo apa matuk. Nggih, jaman napa-napa nggih matuk iku lho. Ya, tak jaluk barang yo matuk kula tempel teng omah niku. Nggih iki alhamdulillah. Kula ki ngomong-ngomong Mbak Elisa, jenengan nggih mboten namung sepindah, paribasan kali Kang Gurit niki pun Oh, dhuwur. Sederek. Nggih, kula iki kalih Kang iki nggih alhamdulillah nggih sederek. Sederek juga. Sederek kok. Nggih, sederek. Sederek gini kita. Pakai kami pun Mas Gareng, Mas Gareng. Men apa? Ya. Wonten pamulutan kodang kuning. Kodang kuning. Mriku wonten boten seratan. Mboten sing sampun telas Mbak. Ya, oke siap. Heeh. Kodang kuning. Ya menika Mbak Kakung taksih nderek. Nggih, Pak Kakung, matur suwun. Alhamdulillah. Ora nek wayang tanpa kodang kuning ya. Kok kurang komplit ya. Dinaringan seger waras Mbak Kun. Amin. Nggih, Mbak Dok sing teng mriku maaf tenang. Mbak bisa. Ibuke Langge. Nika tahun 2026 insyaallah menika badhe tindak kaji.
Amin. Muga-muga jenengan sewengi natas saged mirsani Pak Guritno. Amin. Ya. Iya deh. Niki ngangge bawon apa langsung? Langsung wae. Langsung mawon nggih. Langsung. Disenengane langsung-langsungan. Iya, Napa bados? Isu-isuan. Enak. Enak. Bakul liwat. Bakul apa Mas kuwi? Kalau buka sahur wis langsung. Modele kaya jider keliling. Iya. Ya, aturke Pak Lisa ya. Isu awane ngomawe ora rasa. Yang
saking Ya, dari Wonogiri, Batu Retno sama Bayat Klaten tadi mintanya podang. Oke, ini dilaksanakan Mbak Elisa. Ada yang dari Kedung Malang, Papar Kediri, Pak Senyiman. Iwan lali janjine, Mas Garing sama Mbak Elisa. Ya. Lali janjine. Ya, kesan gawe ning kesan gawe ning. Nggih, syukur awake dhewe iki mau gur nyawiji ya, Dut ya. Sowan teng mriki Mas Agus dari Jakarta. Awakmu dhewe iki wawan ning gone Batu. Ya, dari Jakarta juga itu bakul bengi yo nek Klaten ya yo iki dari Jakarta. Wong iki tawanya mudik kan. Nggih, tenan kok yo kono kene kabeh Jakarta sepi. Kabeh dong. Tinggal mulai kampung. Iya. Lali janji. Ayo, kancake. Tanya-tanya nyuman jelas. Ya. Layar cilik ini baik penong di tonggo kesal. Oh iya sedeng ya Mas. Aku yang sampai gedenya ya sedeng ya. Kok sedeng dimakin. Aku yang gumun. Sakmono gedene kok sedeng biasa. Kok buyumu kok ora penak. Apa sih? Ora, aku ya sakmene gedene kok ya sedeng. Ape ya? Kulino. Ya monggo. Jenjene gawe
Ayo Mas Ya, Hafiz. lanjut. Matur suwun Mbak Elisa, Mas Gareng. Semoga lain waktu bisa berjumpa kembali. Muga tetap diparingi sehat walafiat. Mbak Elisa, Mas Gareng. Kang Gareng, apa? Bagong, siap yuk. Derekin Doro. Janoko. Ya.